Kuwi sapa? Aku sapa, kowe sapa? Wecenge ngesan terus arep ditengar krama, budak arep iki. Sopan santun lho, tata krama. Cek ngesan kowe. Lha terus ngopo kali iki? Nanti coba. Kebablasan iki lho, kebablasan. Pengalaman toko promo itu bete panjang. Oh, aja nang cara diri iki sini. Ya kita wae iki lho. Medhe lho. Mata ada yang tanggung lho. Medhe iki udah iki nang tanggung lho. Tapi sini wilayah kabupaten Medhe. Cengeng ya. Luwun tak kagungan lho mboten mirangi suba-suba interaksi lho. Kebaran badhe nderek tetangan kok beli warga masyarakat ingkang lenggah dalu menika mboten pirsa asma panjenengan. Asmanipun Mbak sinten? Kula. Nggih. Nderek tepang para kadang sedaya. Nami kula. Nggih. Dhiya iku semaning Tia. Sinten? Dhiya iku semaning Tia. Ayu kusumane. Mas,
Belok mas ini belok. Ah, kagak mau budek ya orang tua. Bikin apa aja ini buta. Laras, buta laras. Latih kerawitan no. Wah, ayun ayun. Nem loro siji loro nem nem iso ora sampeyan kuwi eh kuwi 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 eh kok eh tak jek iki lho iki lho sama Indra Indra sama apa 10 11 pojone opo lho larase iki lho sama apa kalau nyonyo Ben mau nyelebeh sak ngarepe to wis. Manismu kang jiwa raja gak dewa Batara wong ayu kene caket marang Ilmu iku
kayak saya jeblok susu kayak kan jangan susu dah ngelmo iku di pojok obrek nek sing kowe mau sing pemanis mbakmu jelek nek gak salah sinem pacare timun timun wis mati wis mati ora jiwa pate marmo sopi Mas kok di Juri kabudayan duduk ya pembili. Duk prangkung-prangkung bojone koro. Dia nek jaman stelane tak sikit karo Pak Bak ngebelong. Jangan dia, jangan kalau cik nyidak, nyidak. Ayu, segini jadi coro bojo pacar ini kurang pas, mas. Eh, itu dunia. Mas ini kan ini sak anakku. Eh. Wela kita tahu. Gue pengen gue bapak kayak aku tuh gak bisa jadi uang gue ya dong saya kan langsing bodinya ya api ini tuh uangnya dapat ya diet bareng tuh mas kok bisa lu ini bener tak mau diet mas bener sih diet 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 kalau ini diet diet I N I N siapa I N I N ini siapa ya yo iku tak kok tok ya stok kuwi men langsung benang. Epi loro tak jak. Aku budal apa karo budal loro tak mung. Ya penek jo. Cek golek. Nomor lawan jenenge kayak tanggal pinten kali? Tanggal 32. Kulo. Enggak bisa. Kulo wak telu loro yo di mesin kulo telu loro Mas. Lah nek 23. 23 ketek. Kakak itu si Loloro kecok tapi tak apal apal aku bin bender gue bin ditahan aku bin ditahan aku polisi terus murung murung iki soko dadi ning kene iki aku biyen mengulangi nostalgia jaman aku karunan apa kampret ini iki nek anu kan bapakmu kan asli wong soko asli Kejayaan Jayaku dadi aku iki yo sowan luhur ha iya padha karo tilik leluhur nah tilik leluhur jadi aku nek koyo ngene iki mas yo koyo ditanggap Pak Kacimbing iki lak tak niati mergawe mas nek niati apa tapi tak niati ibadah berarti ra ngarep arep dhuwit lho nek ora dhuwit kan syarat sah ibadah lho berarti ibadah gak sah nek syaratnya ra dipenuhi awe dhewe sak durunge salat syarat sah kudu wudu nek ra wudu ora sah nah tapi kalau iki nyambut gawe akhire kene ibadah syarat sah
dibayari, terus dibayari, gak sah. Kon mboten saman, mboten masalah. Mas, apa ibadah? Ibadah. Wis tak kok wis ora. Apa? Di-share-ne. Heeh. Ya MC meneng ae to jenenge Eko. Eko kuwi Eko ora. Baiklah para bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian. Yuk kita sambut buat artis berikut ini. Nih. Buat bapak ibu semuanya, silakan menikmati hidangan yang disediakan. Kan. Ada rawon, won. Ada soto, toto. Juga tempe, keripik, atos. Juga ada makanan pencuci mulut, lot. Ada semangka, kak. Ada apel, oh. Juga jeruk, kecut. Dan buat adik-adik yang di dekat pagar nanti bisa kecantol suwek. Buat ibu-ibu bu. Yang duduk di bawah wah. Hati-hati ada ulol wo. Suka desa wes. Cek itu apa? Angga mengadil angga ibu. Angga mau berikut deh. Pagi yo. Oh pagi. Iki kok kontake ning mbok apa gara-gara? Gara-gara. Dumbe gara-gara to? Yes. Yes iki. Oke, padha iki yo. Bagus. Biasa iki mbok yo ngene, kayangan yo ngene lho. Nek libat gara-gara, blak-blak liburan tok lho. Nek kelakuanmu karo kelakuanku ora oke. Ha. Ya, saya ingin buatan ini. Ya.